dalu selamat malam Bapak Cahyo Kuntadi ingkang minulya lan sedaya para rawuh ingkang kula tresnani bapak-bapak ingkang lenggah wonten ngajengan piyambak ingkang kula hormati kula ngaturaken kula nuwun lan ngaturaken sugeng dalu. Wong yo mbuwun dina iki tanggapan suarane sik kaya bledhek ngumun aku. Samane apa mau alon sithik jane ora apa-apa lho, Mbak. Pelan-pelan aja. Menghemat energi ngono. Sing lenggah ana ngendi? Sing lenggah ana ngendi mau bapak-bapak piye? Wonten ngajengan piyambak. Wonten ngajengan. Nggih. Baleni sing apik bapak-bapak, no, piye? Ngajengan piyambak. Ngaten nggih. Dibaleni sing komplit, bapak-bapak. Bapak-bapak ingkang lenggah wonten ngajengan piyambak. Kula ngaturaken sugeng dalu. Ora perlu kok perterbal ngajengan ora perlu. Ing lenggah wonten ngajengan, ngono lho. Ngajengan. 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 Nah, ngono kuwi. Ngajengan piyambak. Gitu. Betul. Padha wae kan tahu artinya bahwa itu yang di depan sendiri. Ora ya pancen ya tahu ning sawangan mesake bapak-bapak langsung dekem nek dhewe-dhewe lho ora. Kon dek apanya? Lah kalau mau ngajengan ra cetha kok ya ora. Nggih niki luar biasa derek. Mangayu Bagya anggenipun koperasi unit desa sing paling terkenal sa Indonesia Raya. Yaitu KUD Sukamaju. Kemudian aku goleki sing jenenge KUD Sukamaju iki ning ndi to papane soalnya aku kalau ngerjain matematika itu pasti ada itu. Misalnya ada meminjam uang 5.000 dari koperasi unit desa Sukamaju. Itu semua buku matematika, semua soal matematika mesti ono. Mesti nyebutke KUD Sukamaju. Sukamaju ternyata di sini tempatnya. Matur nuwun kula sampun dipun timbali didhawuhi wonten mriki. Jadi aku seneng iso ngerti. Ternyata ning kene sesuk tak Sherlock wong-wong SD. Iya. Iya, tak Sherlock kene lho Sukamaju ki sini Ponorogo. Yen Sukamaju ki apa mesti sejahtera menang, Mbak? Yo mes, ha? Kok mesti lek jenenge Sukamaju kuwi apa mesti sejahtera terus menang ngono kuwi? Menang. Ya kudune ya no. Suka, senang, maju, majeng. Berarti seneng majeng. Lek majeng terus menang. Urung karuan. Lah kok wong tarik tambangnya maju malah kalah. Oh iya. Iya, Lah ya itu permainan lho. Nek permainan yo ngene iki maju, sing maju kalah nek tarik tambang. Tapi nek menurut iki maksudnya visioner. Koperasi yang visioner sing maju kuwi sing menang. Buktine iso bertahan, berdiri selama 50 tahun. Dalang sewengi lingguh wae keju lho. Iki iso keju ora keju. Ya. Iki iso keju kesel, keju panganan lho. Apa gesel keju padha to? Keju. Keju. Ya, dalang sewengi wae linggo wis keju. Ini 50 tahun berdiri. Kan yo apa? Sesuk nganyelne ngono to. Loh, iya enggak? Iya. Iya lho 50 tahun coba jajal nggonamu iso apa ora? Ora iso. Ora iso. Aku lek enek wong malah berdiri lek ora enek malah ngono kuwi. Masa? Iya. Sampean Mbak Elisa. Jenengan lak kandidat doktor. Tegese mempunyai wawasan yang sangat luas, yang sangat cerdas, ilmu yang luar biasa. Saiki aku nyuwun dawuh saka panjenengan. Monggo urun pamangke tentang koperasi. Nah, kira-kira jenengan duwe pandangan apa tentang koperasi? Tentang koperasi. Aku coba ngawe pantun wae piye ya. Tadi kayaknya pada pantun-pantunan kabeh aku yo tak jajal nganggo pantun iso ora gitu. Ora apa-apa. Jadi wawasannya bisa saya ikutkan dalam pantun gitu. Boleh. Penting visi misine. Mikir barang pada kayak. Tuku mau keju ya. Tuku keju nggo panganan. Cakep gitu loh Pak. Baleni ya. Tuku keju nggo panganan. Cakep. Ya ngono seneng aku. Tuku keju nggo panganan. Cakep. Ya seneng ya. Sukamaju tak dongakno iso memberikan hasil pangan lan kesejahteraan. Wah, hebat. Sing utamai sing jenenge hasil pangan para tani kuwi iso segudang iso akeh. Nek hasil pangan akeh berarti uripe sejahtera. Betul ora? Meneh. 10 paling ora. Mbak ya aja nek
Aja. Ada salju. Ada salju di tengah kota. Ya, cakep Ila. Ada salju di tengah kota. Sukomaju saya doakan memberikan pelayanan terbaik untuk anggota. Wah, iya. Itu penting soalnya koperasi isine ki anggota dan anggota. Dadi ra ono sing ndi sing dhuwur, ra ono sing rendah, kabeh duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Dadi nek ono anggotane sing susah, sing anggota liyane kudu nulungi. Sapa sing keluwihan ya engko iso saling sumbangsi satu sama lain. Kuwi tegese asas gotong royong kuwi mau. Asas gotong royong, jadi saling membantu. Bu, itu biar apa perekonomian dalam koperasi itu jalan dan petani-petani sejahtera. Betul. Gitu. Yang terus ketiga. Apa ya? Yang ketiga. Rodo keju, rodo meriang. Makasih lho, Pak. Tak dongakno sing ning koperasi Sukomaju iki akeh sing utang. Loh, kok dongamu elek ngono piye maksude? Loh, penting loh Pak. Utang dalam koperasi itu penting. Kalau nggak ada yang utang, duit nggak berputar. Jadi kalau cuma nyimpen doang, itu tuh koperasi ngasih bunga tok. Itu malah marake susah bangkrut. Tapi nek ono sing utang, kan sing utang memberi bunga. Betul. Duitnya saya akeh, duitnya kesejahteraan anggota saya akeh. Engko entuk RAT pas zaman apa rapat akhir tahun. Nah, RAT engko entuk duit saka hasil SHU utawa sisa hasil usahaku mau. Jadi sing penting utang ku ya penting dalam koperasi. Ya, aku meneng-meneng wis tahu aku nyimpen ning koperasi gitu loh. Nyimpen apa utang? Ya nyimpen ya utang. Ning akeh nyimpene. Jadinya itu malah nggak bagus. Nek iso akeh utange. Apa? Iya, bener. Iya, karena koperasi nggen kampusku kae pancen digalakkan ayo kabeh kudu utang ngono kuwi. Karena nek utang ya kudu sing penting tertib bayar ya, tetep bayar. Tertib ora kok nganti ditekani. Kene wayahe bayar itu menyusahkan anggota lainnya. Jadi nek utang eling kudu bayar kapan, tepat waktu itu yang penting. Kalau kayak gitu semua sejahtera, semua anggota akan menjadi sejahtera. Weh piye? Dari pantun iso belajar koperasi tau setetek-setetek reti ya tau. Setitik-setitik. Iya, setitik-setitik. Iki ora paham lah. Bisa paham tentang koperasi. Ya intine ben kabeh iso sejahtera. Yo anggotane syukur-syukur tambah anggotane bisa ngajak teman yang lainnya biar koperasi tetap eksis, enggak kalah sama organisasi penyimpanan keuangan lainnya. Betul. Saya ngene, Mbak, nuwun sewu, Mbak. Saiki hubungannya sing jenenge koperasi itulah intisarinya menyejahterakan anggota, meraih keuntungan yang luar biasa. Ya. Nah, lek nggih nanggap wayang ngene iki, koperasi otomatis lak iki mesti ngetokke dhuwit sing ora sithik. Ya. Ngene iki apa ora rugi? Menurut pendapat seorang Elisa, ngopo kok koperasi ulang tahun ndadak wayangan sing akhire ngetokke dhuwit? Loh, justru berarti nek koperasi kuwi iso wayangan, berarti anggotane kabeh sejahtera, berarti berhasil, berarti ki kabeh iso nglumpukno dhuwit nganti iso nggo nanggap wayang, berarti apik kooperasine. Oh iya, ngono. Iso nggo bukti, dienggo kanca-kanca, dienggo sing nonton di rumah, ada yang via streaming, ada yang via TV, ada juga TV channel Sakti TV. Sakti TV ya, betul. Yang nonton di rumah. Nah, iki nek sing do pengen usaha tani, kira-kira isih butuhno duit biar kebantu usaha taninya. Nah, bisa gabung jadi anggota koperasi gitu. Mula menawi lebih jelasnya ngene. Ngopo kok KUD Sukomaju ki wayangan dalam rangka ulang tahun yang ke-50 ulang tahun Mas. Mergo ini adalah donoroso. Sodakoe koperasi Sukomaju marang warga masyarakat. Tegese iki sing entuk untung, entuk rejeki ora mung senimane dalang sinden karo penabuh. Ning nun sewu tukang tendo karo tukang sound system, uga sing kepareng dodol-dodol ana njaba kae keparengan laris mergo saka koperasi lewayangan kaya ngono kuwi. Durung sing parkir ning njaba. Modale mung rumput Jepang karo dream didekne. Keintuke atusan juta lho, pirang-pirang lho. Mergo akhire menehi lantan rejeki marang piyai akeh, otomatis sing ndongake ya akeh kanggo koperasi KUD Sukomaju supaya lebih hebat, sejahtera, jaya sepanjang masa. KUD
SD Sukowasu. Ini kelihatannya penontonnya cuma segini, tapi di sana ada layar, belakangnya lagi masih ada penonton, menggok ke sana masih ada penonton Pak. Soalnya aku melaku sana itu dari jalan paling ujung sana aku jalan kaki saking banyak. Kan kamu genter kayak mau ya? Iya. Jalan kaki dari sana banyak sekali pedagang-pedagangnya akeh banget. Tokono tekan kene penonton juga banyak luar biasa. Oh, kaya ngono kuwi. Mula sampe lek teko aja bengi-bengi. Karepe. Dadak miyake penonton rekoso ta dadakan ora. Aku sengaja kok kan ben aku ikut mempromosikan UKM yang jualan. Dadi Mbak niki foto ning nggon tahu Kentucky sik. Ya aku mandeg foto tahu Kentucky geserne. Mbak foto niki cilok, siap foto nggon cilok. Nah, bayaranku panganan-panganan itu. Oh iya. Pinter ora iya. Memang strategiku. Luar biasa. Sedaya para warga masyarakat wis ngenteni karo sampeyan tenan, Mbak. Wah, lan aku sempat mengamati jenengan niku piyai yang sangat luar biasa. Mergo ngene, terutama fisik dan juga totalitas jenengan untuk bekerja. Sampeyan awan kuwi ya tanggapan bengi tanggapan monggo bendina ngono kuwi terus tanpa ada capeknya, penuh dengan semangat dan tetap cerdas. Kuwi sing aku gumun. Waduh, sajane tuh bisa senengnya tuh sebenarnya dapat energi tuh dari masyarakat. Jadi antusiasme masyarakat kok iso ya sakmene okehe. Iki do tertib kayak nonton wayang kayak melek sewengi nutuk. Melek sewengi nutuk. Prihatin. Lah mosok ngene iki aku arep lemes-lemes arep males-males yo enggak bisa wis direwangi doh kono doh kene, direwangi ngampiri kancane numpak ontel, ada yang jalan kaki jauh nganggo senter, ada yang banyak banget lah jauh-jauh pokoknya. Nah, mula saka kehebatane sampean iki mau aku karo ning perjalanan rene iki gawe pangkur. Pangkur iki sandi asmane sampean. Dekane. Tenan. Malu aku nek diwaca mudhun kuwi Elisa Or teko kono tok mergo pangkur lek mung teko semono ya toh. Oh enggak apa-apa. Or itu udah ada. Apa ki hurufe ngarep ki jenengmu kabeh. L I S H A Ur. Ur. Oh ya, oke. Iki tak palarke ya toh, dipalarke bar kuwi terus engko dibajutke dangdut pangkur senembang bareng-bareng menghormati seorang Elisa yang sangat nyaman bersama Madangkara. Wah, matur nuwun nggih. Endah edining budaya lelewane kewestur mila ngoni hingaran sang bintang tamu senadyan dudu wong Jawa hari ratri angrenggani panggung ayu wasis lan prasaja ora lali bekti Gusti Elisa Or karo salase eti ning budaya lelewane kewestur milangoni ingaran sang bintang tamu senadyan dudu wong Jawa hari ratri anggrengani panggung
ayu wasis lan prasaja ora lali bekti Gusti nane nane Elisa. Ya ampun, Pak. Madangkara matur sembah nuwun. Aduh, aku speechless. Lho, kaya ngono kuwi. Iya, aku. Spesial tenan nek bojoku ora tak gekne lagu lho. Iki piye ya, Bu? Kok dibikinin lagu kayak gini aku terhanyu, Bu. Terenyuh aku jujur. Jujur. Elisa. Aduh. Ibu. Aduh Elisa, Gak berdaya. aku tak berdaya. Benar-benar sebenarnya Mas Cahyo Kuntadi itu sama kamu sayang banget. Bukan sayang karena nafsu, tapi sayang karena mengasihi kamu sebagai seorang adik yang cerdas dan juga partner kerja yang luar biasa dengan Madangkara. Matur sembah nuwun Ibu. Ya ampun. Tapi mohon maaf bener aku hari ini sebenarnya sakit. Aku ingin izin tidak datang untuk pertunjukan, tapi sama Mas Cahyo dipaksa. Bu, kamu tetap harus duduk di panggung walaupun tidak menyuara apapun. Ibu, kehadiran Ibu itu yang paling penting untuk Madangkara karena itu pilar besarnya Madangkara. Iya, pancen kudu tak tunggoni, yen bojoku ora tak tunggoni engko ora iso tekan ngomah. Mengko ketut kowe ning Jogja. Bu Kesi. Dalem. Yen radang tenggorokan rasa seru-seru dengan diko. Ya Allah. Boten. Jadi begini, saya ingin mengklarifikasi dan meluruskan banyak penggemar YouTube yang istilahnya memberi penghakiman yang jelek kepada kita. Kan kadang-kadang ngeten, kok wayangan udah disuguhi tukaran antara suami dan istri. Jangan cemburu Bu Kesi sama Elisa. Elisa itu cuman bercanda biar gayeng. Padahal saya itu nggak cemburu. Saya itu di sini juga menghibur penjenengan semua. Kalau nggak percaya, saya dan Elisa masih selalu baik. Ya toh El? Kita nggak pernah bermusuhan. Yes, selalu kita membicarakan. Jadi biar YouTuber itu tahu bahwa kita itu sebenarnya cuman menghibur saja. Ya, cuman penonton drama. Tapi dene upama tenanan kowe dibek bojoku, aku ya ora apa-apa. Ikhlas tak omongi El, aku ikhlas. Sebab apa? Aku ngrumangsani saya tuwa. Gek ngerti ya aku saiki ya wis gampang watuk, tenagaku iku ringkeh. Aku Ibu tuh ngasih ngladeni Mas Cahyo Kuntadi gek piyayine jek enom. Kualahan El, ya mungkin aku perlu njaluk tulung awakmu. Sekali waktu kowe teko ning Jaten Karanganyar, Bu Kesi kula bantu jenengan damelke teh Pak Yoyo. Oh, aku dengan senang hati. Lah Elisa aja kok gawe teh to, Bu. Lan apa? Pripun? Susu. Nggih. Ngono kuwi. Begitulah kenyataannya. Ibu terima kasih, semoga cepat sehat. Nggih ngaten nggih penonton kula niku enggak kok apa gatel gitu sama badalang gitu enggak. Gatel. Iya. Iya maksudku itu. Enggak kok. Omongane medeni Elisa kira. El. Apa? Gatel. Bukan gatel. Kuwi wong gerok iki omongan rena-rena malah kuwi. Mbok ki nyebut astagfirullahaladzim malah omong sing ora-ora Bu Kesi. Jadi begini Pak Yoyo, kula nggih badhe meluruskan kadang-kadang
penonton YouTube itu kalau menghakimi seniman itu menyakitkan di hati. Padahal yang paling tahu keseharian suami saya adalah saya sendiri. Loh. Jadi aku ngerti kesedinane bojoku. Nah. Nge-SMS sinden wae ra tau ya tak kongkon. Pak tulung sinden-sindenmu ki SMS-en kabarno ben kesanmu ki ora sombong. Dadi bojoku iki lagi yalah paling urung enek sesasi gelem nge-SMS sinden-sinden. Termasuk ngechat awakmu iku jak tanggapan lagi-lagi bae. Kuwi karena izine Bu Kesi. Oh, Ibu memberikan izin. Wedi karo wong wedok wedi El. Oh, gitu. Tenan. Kowe ora ngerti to Mbak Lisa. Angger aku karo Bu Kesi mlebu kamarno, aku nyembah sik. Rumangsane aku luwih. Dodok nggih ngaten iki. Oh, nyembah sik. Dodok, Bu. Wis ning jero urung, wis. Ah, nyembah laku dodok, heeh. Ngono kuwi. Niku nggih. Akhirnya aku yo brangkang rono to. Akhirnya padha brangkange baru gitu. Nggih, jadi sekali lagi saya mohon dengan sangat kepada pemirsa dan juga YouTuber dimanapun berada, bijaklah untuk menilai dan melihat bagaimana penampilan seniman, karena sebenarnya penjenengan tidak tahu persis apa yang terjadi, kecuali kalau penjenengan datang langsung ke lokasi wayangan ini, pasti akan tahu kenyataan. Iya enggak, El? Iya, betul. Bu Kesi sing paling paham keseharianku piye, Bu? Ora tau to aku, ngono Bu. Ngeceti apa WA sinden lagi keri-keri iki to. Iya. Lho, aku ora tau to aneh-aneh kapan aku jarak wong wedok liya lek nek Bu Kesi. Ora tau, Mbak. Enggak. Kuwi ora. Cuman kemarin pas ulang tahun aku video call ditompo sih, cuman itu tok ya, Bu. Heeh. Iya. Ya pancen jane ngene lho, El. Mas Yoyo iku ning omah ngene, Bu, aku arep ulang tahun mbok kado apa to, Bu, sing spesial. Aku sampai kebingungan mau ngado apa. Kayaknya ini kalau yang nelpon Elisa, dia pasti akan bahagia banget. Makanya Pakmu tak kode, El, nanti Pak Yoyo jam 12 ulang tahun, tolong kamu menelpon dia supaya dia bahagia, punya semangat dan spirit untuk kerja. Sik, Bu Kesi. Dadi iki sing ngongkon sampean to, Kak? Iya. Ora saka karepe Elisa dhewe no. Ora. Aduh, aku tiwas GR. Wah, wis. Ibu yang minta pokoknya jam 12 ya, El, jam 12 nanti kami ada acara buat Bapak Yoyo. Nanti tolong di video call lah. Aku limbuan dulu. Masuk selesai limbuan baru aku langsung video call Bapak Yoyo, itu atas perintah Ibu Ratu. Ibu Ratu Kidul dalan. Iya. Jadi kemau namu ge gojekan semoto nggih. Nggih. Nyuwun pangapunten dumateng bapak-bapak saking KUD Pak Karsono, ndelalah kok nggih Bu Kesi menika pas radang tenggorokan. Mila nyuwun pangapunten, namun tidak mengurangi semangat kula, semangatipun Mbak Elisa lan kanca-kanca Madangkara sedaya tetap berusaha semaksimal mungkin menghaturkan hiburan yang baik untuk panjenengan sedaya. Lah ngono kuwi. Luar biasa. Aku senang udah baru 2 hari yang lalu saya juga dari Ponorogo, juga nggak jauh dari sini, ini udah kembali lagi ke sini. Senang bisa sowan. Ini desa apa berarti namanya ya? Serangan. Serangan ya. Oh iya, desa Serangan. Nggih, mbok menawi besok ada Merti Dusun lagi. Desa Serangan kayak nanggap Pak Cahyo Kuntadi, nanti bisa. Bintang tamu tuh nggak harus aku loh Pak Cahyo. Saya itu jadi bintang tamu karena dalang yang memunculkan. Jadi dulu Pak Seno itu udah, ini saya juga kehabisan bintang tamu, nggak ada bintang tamu. Bintang tamunya sinden saya sendiri kayak gitu. Jadi wah ini Madangkara kan juga bisa punya sinden-sinden yang menjadi tokoh. Ada Umi Hafifah, ada Birgita, ada Ibu Kesi, ada Mbak Lia, ada Mbak Tuti. Bisa dijadikan bintang tamu dan diberikan tanggung jawab sebagai bintang tamu. Oh iya iya. Ojo. Nah iya, ya engko gampang lek pamane nek piyai nanggap pamane hari jadi Ponorogo no. Padalang mangke paketane sak bintang tamu. Nggih, sinten Padalang? Tuti. Ngono. Lek gelem ya ora apa-apa ngono kuwi nggih. Nggih. Bintang tamu harian. Sing jenenge bintang tamu itu yang menghakimi bukan dalang, Mbak. Namun yang ngersake sing nanggap. Kalau saya itu bebas sama siapa saja. Kalian jenengan yo seneng, karo liyane jenengan tetep semangat, ngoten niku. Ning luwih seneng yen karo jenengan, ngoten niku. Sudah ada chemistry ngono lho. Iya. Ya tak koke pantun. Ana dalang ada banyu. Apa? Pak Dalang, aku selalu nge-fan padiamil. Oh iya. Kamu tak tonton terus loh, setiap aku neng mobil aku ndelok wayangan Pak Yoyo gitu loh. Dan inspirasinya masuk sini. Iya, terima kasih. Soalnya jenengan kalau bikin lakon itu hebat-hebat.
Ya, jadi aku selalu ngefan padamu. Mongko lakonku dhewe jane ora jelas asine ya. Lelakon ya, lelakon. Bukan lakon wayang. Ki lho Mbak ana pamundhut. Napa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampeyan maca iki apik lek sampeyan. Kula ya. Ya ngurang-urangi gawe aku ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apik ta? Sugeng dalu bucange. Meyo iko saking pepunden kula ugi rawuh Bapak Haji Suryanto ingkang kagungan kolam renang Tirtojaya Ponorogo. Nyuwun lelagon setunggal podang kuning kalih lali janjine 3 caping gunung jengglengane. Jenggleng. Aja tambahi dhewe to sak ora. Lah tadi pakai nih semua. Lelagon meneko kagem bolo-bolo pingpong. Bolo pingpong. Bopo Haji Suryanto insyaallah tanggal 28 Juli 2023 Tirtojaya ugi badhe wayangan. Badhe wayangan 28 Juli lur bolo-bolo. Bintang tamune Gareng Pacitan. Ugi dimeriahkan saking Sinden Jawa Timur dan Sinden Jawa Tengah. Matur suwun. Lagune wis mau. Sampun wonten 3 setunggal podang kuninge, loro lali janjine, 3 caping gunung sajengglengane. Oh iya. Sing ndi sing mandhisike? Ya caping gunung dulu yang dawa dhewe. Oh iya, dawa dhewe. Senengamu sing dawa ya, Sa? Ya dawa, cilik ra apa-apa, penting dawa. Iya. Monggo janjane ora dawa jane. Cilik, ayo. Ya, ini dibawani sajengglengane. Bawanono dhewe, jengglengin dhewe. Ngono dhewe. Enggak ada partner ya ini. Ada, nek kersa kalih Ki Sarmadi Sabda Utama. Ki Sarmadi Sabda Utama. Ayo tak bedhok menyang dhuwur. Kuwi Sarmini. Sarmadi ageng meneh lho. Sing ageng, Pak. Kok bahaya Pak nek sing ageng, Pak. Nanti kalau jenggleng sindene mumbul kabeh piye? Ora. Jawab. Ya lek ageng asline malah cilik kuwi ora. Ki Samadi. Nggih. Panjenengan saged jenggleng kula kalih kula mboten? Mboten. Saged nggih. Ya kene. Ayo. Monggo Ki Samadi. Bareng jejer ngono ketok le serasi lho Pak Sarmadi ya. Gimana? Kula gale Pak Sarmadi. Jenengan kaya Sri Huning. Iya. Pak Sarmadi kaya Serigala. Ngapunten nggih. Guyon ngeten iki ora. Kula tadi mau milih Pak Sarmadi tuh bekewu. Soalnya jarang ketemu kan. Kene pero Sulomo. Dadi nek aku milih sing beliau itu multi talenta. Multi talent nggih Pak kula. Dalang Pak Sarmadi ki dalang, guru SMK 8, SMKI. Nggih, terus ugi dados seniman, penggirong nggih, ugi dados pelawak wonten channel Jawa. Nina sak mirsani channel Jawa enten tokoh Semar niku. Oh, ini Semarnya? Nggih, Semare niku. Oh iya, bakongnya jenengan ya. Sarmadi Pak Kaputen derek gelege gulang tepang geladiwano. Napa? Gulang tepang geladiwano. Tepang. Kowe arep didugang karo ditepang. Pokoke niki kenalan ngoten. Kenalan kalih belajar golek duit. Nggih. Niki nyuwun pamberkahanipun panjenengan kapures saged jenggleng caping gunung. Si kena gayeng iki wis yakin lah. Panjenengan pedhe nyendikani napa kersa napa mboten? Mampu wae. Nek kula pandang-pandang nggih mampu. Oke. Nggih. Siap? Siap. Oke. Sing jenggleng sapa berarti? Panjenenganipun. Wis muga-muga herniane ra kumat. Nek kumat mak krubyuk ngono ya, ayo.
Mangke gentosan mboten napa-napa. Menawi kuli sek kuli. Kula yang nembang panjenengan jenggleng, kalau panjenengan nembang kula yang jenggleng. Oke. Jangan pengen jenggleng sih apa nembang sih? Nek lanang nggih jenggleng sik. Oh, jenggleng sik. Wah, bener ngene iki lho wong lanang mesti nggo dadi pengarit nggih, Pak. Nggih, pengarit. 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 Ah iya, Mas. Jan piyayi le demes, jarike jan kaya rock. Pancen lek dagelan pancen diklerok-klerokne. Iya. Madhep ngisor to asem. Kuwi lho, garudane iki lho sayang. Itu guwalik, Pak. Aku mbok dudu wong Jawa ya ngerti jare. Jenenge manuk kuwi. Nah. Oh, burung. Ah kuwi lho. Iya kan. Manuk ki sayape ku mengadek gini, enggak medun. Apeke mengadek ya itu kok manuke mudun. Oh iya. Didekne dijamoni apa piye ngono? Iki lagi adem medun, kena es panas munggah. Kok iso malek dhewe ya. Kayak gini itu nah. Angger cedak jenengan kok munggah. Nganti ra munggah awas lho. Ya Mbak, sampean sing nembang Mas Sarmadi sing jenggleng. Alon-alon mau Mas Sarmadi. Kene ado rumah sakit lho, alon-alon. Ayo. Santai. Saben bengi nyawa Mbak Lia wis mas. Hati-hati lho. Sampeyan dapuke penggirong Duantarja lho. Wambles bumi bablas. Golek sing Sing kene lho sing rada baka. Sing mriki aku kesana Pak. Nah, sampeyan rada ado lho Mbak melu nyemplung engko ora. Aku wedine kok dek aku ping. Golek sing dites to. Mlaku-mlaku. Iya. Jengglengane mantep. Oh iya. Mantep. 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 Kerupiuk. Mantep. Manukku sing medun mau tak unggahke. Mas Sarmadi. Dan apa bedane manuk karo kucing? Ampun to kobong lho. Ora. Tak unggahke terus tak inger. Lah iki minger rene. Yen memacan atos Empuk, Mbak. Nek iki empuk iki iso nyeblok tenan iki kok. Lenggon, Mbak. Sing atos, Mbak. Anggo bantal anu. Mengkaro tenan. Iki upama lho Mas Sarmadi. Pripun? Oh sik to. Bareng njenggleng pindho gleleng ora. Lho gleleng kok iso ya mantep. Bareng kuat pindho gleleng kowe. Ayo. Suatu saat pamane piyai kene ngono nanggap kula pamane nggih. Terus ngersakake kula nyuwun bintang tamune Mas Ki Sarmadi ngono. Mboten mungkin. Sebabe? Mboten mungkin. Lah kok ora mungkin? Elek. Aja merendahkan diri sendiri. Iya, saya menilai masyarakat. Nggih. Niki panjenengan sing jenggleng napa sing nembang sakniki? Nembang. Apa kuat ping 3 jenggleng? Kuat. Semengi jenggleng terus kuat oleh kalih jenengan kula. Cilik. Kuat apa kuwi sing suwe prologe kuwi ora. Bareng nek lakon ya dilu deh. Cobi Pak, panjenengan suantene panjenengan masyarakat tahu ngaten lho. Jenengan mumpul nggih? Kula mumpul. Sing dhuwur. Oke. Nek nganti perlu nganti temasang teng mriko. Nggih. Kembang wae weton
Pola cocok mboten. Cocok. Cocok ya. Cileke kaya udet, Pak. Kaya udet. Udet. Ting pletik ngono. Ayo. Keri tapi. Lah Mbak Elisa kaya udet sampean wetenge njaluk disudet. Ayo, jos iki. Pecinta. Kalah. Ben dadi bintang tamu ya, Pak ya. Salah. Piye? Ngene lho ndodok sithik. Dodok. Mundur. Masuk Pak Cahyo. Masuk mandul weteng, Mbak. Weteng mandul. Jan Mas Armadi. Kok padarane gede meni sini apa lho? Loh, gajah. Loh, pengen ditelalene lho, Bro. Alhamdulillah, biasanya lali lho, Mbak. Ini setelan biasanya lali. Bolak-balik ku wobong ora aku yen ora. Panas udan. Yo, parian dong sih. Ayo Mbak Lia, aja main guyu ya Mbak Rosarmati. Seneng banget nih Mbak Lia sing paling seneng. Suka maju. Ayo. Beli baju di Surabaya. Kak Ude suka maju. Semoga semakin jaya. Allahumma amin. Suarane Mbak Tatin apik ternyata. Kok Mbak Tatin? Apa? Mbak Lia lho, Oh, Mbak Lia Sundari. Ya mirip sih. Kok geding aku jare. Apa? Piye? Rempok kok. Iki rempok apa bacane? Apa? Melo rempok ora. Oh, malah pergi. Ya Mbak Tuti. Mbak Tuti, ya. Wah, iki. Ayo. Tadi itu. Bengi iki jan ketok pamore metu tenan. Awan-awan aku weruh banci. Walah. Kuwi karahinan kuwi. Let tetek ning ndi sih kok weruh. Aku mau mlaku-mlaku roh banci. Mas Dar nanti ya Mas Dar. Sabar ya Mas Dar. Udah gak betah Mas Darnya. Warga desa Serengan. Serang. Nah. Meleset saidik. Iya. Warga desa Serangan. Serangan. Warga desa Serangan. Mugi-mugi semua banyak rezeki. Allahumma Ibu, gimana? Enggak, skip. Enggak. Oh iya. Skip. Bir kita nonton tinju. Waduh, Mbok nonton wayang ayo malah. tontonane bir kita iki. Ya ben rada beda to Pak Dalang. Oh iya. Nonton tinju. Bar kuwi nonton Sing enek ceritane. Aku melu. Alah. Ora pareng ora. Nonton tinju terus piye? Mas Dar, tintingane Mas Dar. Berani mulai Pak?
nonton tinju karo mangan timun. Anggota suka maju muga guyub rukun. Allahumma amin. Sak munggah deh ya. Mumpung sik sore munggah pindho. Munggah pindho ning manuke ning ngisor. Ning ngisor ning tak tulehke. Tulene tetap lemes. Mending ra suwe. Suwe prologe. Yo. Ayo. Pinang. Yo nong. Nah iki sing senengane critane. Dawa-dawa diketoki. Aduh. Sakit ora. Apa to kuwi? Maksudnya mesti. Pak Larsono suka berbagi. Salah. Dudu Larso ya. Ya sinten? Pak Karsono. Oh, Karsono nggih mesti Oh. tipu, Pak. Hah? Lah kan kasandinge L. Ya ora kena ngono kuwi. Ayu-ayu budheg bae kuwi. Nah, nggih ngoten berarti diambali meneh nggih, Pak. Ambaline. Pindho biasanya. Ya. Budheg ning penak. Misale dawa. Kula kami Larsonen kok, Pak. Hah? Kami Larsonen. Lah iya to, ora. Oh, Dawa-dawa diketoki. Pak Karsono suka berbagi. Allahumma amin. Berbagi apa no? Berbagi saweran. Apa diparingi? Rezeki, berbagi rezeki. Oh iya. Ayo coba. Mimi mintuno. Ayo ki. Wanda Amara. Mbak Wanda. Ngombe ciu. Wah, ojo dah. Ngopeh putus ngombe ciu ora kena ora. Mula saya cilik. Ayo. Akehan ciu. Terus kecemplung sumur. Oh iya mendem kok. Sakake. Kau de suka maju. Heeh. Mugi tambah makmur. Dibedhe penonton lho, makmur. Ning aja nganti kaude suka maju cemplung sumur, aja ngono lho ya. Tambah makmur. Ayo. Ayo Ayo. Mangan sego. Mangan sego. Sekarang ya cah sakmene sego-segonen ya. Semego. Semego. Semego kowe iki, Om. Sing apik ya, Om ya. Nggih. Mergo iki di streaming ya. Nggih. Tarian sing apik mergo wis mahasiswi kan kudu cerdas. Nggih. Terus suarane kudu cetha. Nggih. Mergo dimirengne piyai akeh ya ta. Nggih. Nganti kleru kan aku melu isin. Nggih. Ya. Piye akeh iki nek krungu suaramu nek ora krungu sing cetha gelo. Mergo kan. Ora umum ya. Mangan sego. Mangan sego. Ning jero perahu. Kuwi nang endi kuwi mangan sego ning jero prau? Tengah laut ya. Sik. Mangan sego. Ora nek varian sik. Parah. Sakit kepala Pak mantep ora. Mangan sego ning jero perahu. Ora mbledos weteng mungkin mau mangan sego ae ora. Sekedap to, Pak. Oh iya. Mangan sego ning jero perahu. Mugi-mugi koperasi unit desa Sukamaju Ponorogo tambah maju. Allahumma amin. Jawabe dhewe. Bocah iki obate keri ta ora. Oh iya. Amin. Iya. Pasar. Pasar. Kula nggih parian. Iya to ora sing dinteni iki kok ya. Mesti diar iki kok mesti. Mangan gude. Apa? Gude ya apa? Gude. Gude iki apa? Apa itu? Gude iki tanduran teng mriki enten gude to, Pak? Enten. Oh, enten. Oh, Mriki balane akeh.
Layak kon ngadeg dhek semangat bae balane akeh. Iya. Mangan gudhe. Mantuk. Oh iya. Weteng gedhe. Manuke ndingkluk. Apa? Ki lho Mbak jarike lho, banyune manuke ndingkluk ora. Duk. Sopo Ini disengaja jane piyai iki ngerti kok Mbak. Lek kuwalike ngerti pancen sengaja diwalek pancen nggih bahan dak. Ngono lah. Asli kuwalik, Pak. Lah iya. Bukaan tau kuwalik asli lho. Ora. Wong Pak Guru kok ya kaya ngono iki. Wong guru pedalangan kok iso kuwalik ora. Paling pas carian petengan napa jenengan? Pas petengan kalian. Petengan? Iya. Pakai jarinya pas petengan apa gimana? Kok iso kewali? Pas petengan, Mbak, bener. Kalau sadar pas teng mriki wau. Nggih. Ternyata kewalik. Ning yo panggah penak lho, Pak. Mbuh. Sampean Pak Sarmadi, ayo. Bawa. Oh, lanjutannya. Panasudan aling-aling caping gunung. Itu masih memperhatikan gon kualike gon ngendi gitu. Kamu nyariin dase sebelah mana? Tak kasih tahu ini. Dudono Mbak dase nanti Mbak. Kita dudui dase. Iki lho, kaki gajah. Iki. Oh, alah. Biasane ra ngene. Iya. Bukan swiwi-nya itu hadap ngisor. Oh, salah, maaf. Mendele melak aku sak gelem milih macak ngono ora senengane. Nah iya. Ya ndase kok meling-meling madun-madun. Mbuh. Ayo terakhir berdua. Ayo. Oh ya. Dikompakne. Sing sempak yo. Nadane sepiro, Mbak? Sing kompak. Sing sempak. Kompak. Sempak. Kok iso sempak? Ben semangat, jangan cuman kompak. Semangat karo kompak. Sempak. Oh. Nano sampean yo sempak. Aku ya sempak, kamu ya sempak. Wong ngono sempak. Nadane piro? Neno. Ya. Siap. Aku 6 ro inu. Ayo. Inu siro lu. Oh, manuke wis munggah. Ora. Siro lu. Inu mane banyu. Mbak, seto anu dijogeti no. Oke, joget riyen to. Dikompeli biar kompelit gitu. Ayo, coba kaya apa. Apik piyai iki anu Mbak, serba bisa. Serba bisa ya. Joget yo luwes ora. Kang saged joget saged, dagel saged. Dalang nggih saged. Sing boten saged napa nggih? Sing boten saged napa? Ngunggahne manuk. Ayo. Maka. Dek zaman berjuang jorok kelingan lana-lana biar tau pendek saiki ana
mimik napa? Mimik susu. Angel ra ono wedang jahe, banyu putih ngono kok susu. Moh, pilih susu. Susune sapa? Sini Elisa. Mas Mene kono mau iki. Dheweke nggawa susu. Iki lho wedange wutah kabeh lho, iki sindene rong sida ngombe, wedange do wutah. Awak gedhe niku resikone. Mboten, kapan jenengan lek olahraga yen mboten ngeten iki. Betul. Nah, Masih sekali lagi ya ini. Satu part lagi. piyayi niku aja nganti ninggalke tembung ibu. Ibu iman, budaya dan olahraga. Nah, Lah begini iki kula olahraga salah mongso. lha iku ora olahraga ning berulah sampean iki ora. Apik tenan dan Bijing prei Mas Armadi. Prei. Sami kula nggih prei. Matur. Makasih. Iya. Ditane, Pak. Tarik ya, Kak Sar. Tarik. Ayo. Sekar bisa Guna desa Jadi reja Mas Armadi ayo. Luar biasa. Kasih tepuk tangan untuk Pak Sarmadi. Mbak. Sak eneke saweran iki, caosno Pak Sarmadi. Monggo menika saking Aja jok Kowe- nenek barang ngono. Aja lho. menek nyilakake Saking kancane kepada- kok malahan ora. Repot dadak golekne ambulan ora. Nggih. Nggih piye? Nggih. Luar biasa. Nggih. Menika dalang hebat. Iya dalang hebat. dan Aslinipun totalitas. saking Trenggalek. Trenggalek. Nggih. Devi. Iya, saking Trenggalek. Ngoten niku. Wonten dawuh Pak panitia. Nggih, monggo. Nggih. Nuwun sewu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih. Alhamdulillah wa syukurillah ala nikmatillah la haula wala quwata illa billah. Nggih. Matur nuwun Pak Dalang Cahya ugi sedaya penderepipun sedaya atas apresiasi saking pengurus KUD Sukamaju niki badhe nyawer Bu nggih. Nggih. Matur sembah nuwun. Wah, kula kaget lho Pak. Tak kira bubarne wayangan lho. Oh, ya kaget wis. Aku trauma zaman pandemi kae. Bubar. Nggih termasuk ning mau yang mengejutkan janipun Pak Sarmadi Pak. Alhamdulillah ya Allah. Pun. Iki kono gene entuk saweran. Garis kaya. Gene entuk saweran. Lho, garis ngene lho, Pak. Monggo Pak panjenengan menawi wonten dawuh napa paring pidana. Aja blangkonan ndak dikira sampean anu iki lho. Kudungan. Nah, wis. Arep nanti, Mbak? Nonton wayang Weh, tempundi? teng Ponorogo. Weh, dalange sinten? Ki Cahya. Weh, Cahya. Hah? bintang tamune sinten? Sinten? Cahyoja. Namine sinten? Elisa. Heeh. Wau sing kakung wau sinten sing jengleng wau? Hon? Sing kakung jengleng wau. Kirangan kita kaya wedhus lanang. Nuwun sewu Pak Dalang niki bibit-bibit nggih niki. Bibit-bibit jenengan. Lah, Bibit apa? Banci to? Napa? Bibite bimbang tamu maksudnya ngoten lho. Nggih, niku Lah, wong nggih. laris temputi pundi, Pak? Lah, nggih. Wong Ponorogo yang ndereng prisa. Oh, ngoten to. Lah, Mirah nih namung 75, Pak. Ora lucu men. 2000 sak kelasane. Ngene nganggo dilewek. Ayo. Eh,